karena saking kangen kan mulanya kulo matur rindu itu berat enggak akan ku kuat kulo mandan ngelag ya maksudnya pripun iku Mbah Yai tuntutan wong lanang bukue sepuh tawa pengantin anyar maring bojo tetep pada maring bojo wadon dek kue kudu ayu kudu cantik kudu gelis ya kudu merut kopi ini teka padahal kulo guyun lumas ya Allah kopi uyuh kendeleh luar biasa. Semua kopi sudah saya cicipi, kopi Lampung, kopi Torabika, Arabika, kopi Bali, tapi ada satu kopi yang belum pernah saya cicipi, kopi bikinan istri. Iya. Tutup maning ah. Isin karo Pak Kubu. Sallallahu alaihi Muhammad. Nabi Adam golet-goletan, Hawa golet-goletan, gelem tobat. Allah mempertemukan mereka berdua di mana Bu? Sebuah bukit yang namanya Jabal Rahmah. Bapak Ibu berangkat haji, haji nimboten sah apabila jenengan ora wukuf nang Arafah nek ora tilik Jabal Rahmah. Adam Hawa posisi ini Bu, posisi ini ketika bertemu ini kan patulah dan contoh bagi kita. Posisi ini ketika berjumpa Nabi Adam manggone nang ngisor, Hawa manggone nang dhuwur, nang dhuwur bukit, ora nang dhuwur toples. Dhuwur bukit. Siti Hawa manggone nang dhuwur, Adam manggone nang ngisor. Wong lanang apike nang ngisor, wong wadon apike nang ya Bu ya. Ki kan lho. Hawa manggone nang dhuwur, Adam nang berarti kan posisi ini wong lanang nang ngisor wong wadon nang ya. Otakku ngeleg ngopi dingin pola si panas lah niki Nabi Adam di bawah Hawa di atas posisi ini seperti itu. Ini kan simbol bagi kita apa maknane Hawa saking kangen karo Adam kepengin mudun karena saking kangen kan mulanya kalau matur rindu itu berat enggak kan ku kuat saking kangen wong wadon karo wong lanang Adam Hawa-hawa Adam kangen rindu Hawa nang dur kepengin mudun Mas Adam aku turun Mas kayak gitu kan arep mudun saking kangen nek lho nggih refleks langsung kepengin mudun tapi oleh Nabi Adam tindek hop Hawa apa Mas memang kita sama-sama kangen, kita sama-sama rindu. Tapi dengarkanlah, dengarkanlah. Kita memang sama-sama kangen, Dek. Kita memang sama-sama rindu. Hawa, Dek, sayang, kita memang sama-sama rindu. Tapi jangan kamu yang turun menghampiri aku. Kenapa, Mas? Nek kowe mudun ngampiri aku monggo ditiru anak putuku besok ana wong wadon nguber-uber wong lanang. Lah kudune pripun Mas biar aku yang munggah biar aku yang naik. Angeleh biar aku yang naik menghampiri kamu. Simbole adalah naikkan perjuangan. Sing jenenge munggah lebih rekasa ketimbang mudun. Mulane nek secara ilmu lalu lintas ketika ana kendaraan mudun karo kendaraan munggah maka sing mudun kondisi takkan sing mung munggah apalagi muatan berat di sana sing munggah sing mudun konang sing ngar mudun dur diset mandek nang kono mendahulukan yang kendaraan naik kan seperti itu karena munggah lebih rekasa ketimbang mudun biar aku yang naik dek kita memang rindu biar aku yang naik kenapa Mas kita memang saling merindu tapi kutune aku yang menghampiri kamu wong lanang sing berjuang mendapatkan cintanya seorang perempuan cinta didapatkan karena perjuangan tapi cinta dirawat karena penghasilan tuh ke ayo ke Bu ngapunten gula kan takon karo guru ning gula Mbah Yai apa nang gula badai tanglet apa gula kan umpama besok gula duwe bojo iya umpama misalnya besok nih gula duwe bojo kepengen apik bojo nih gula nakan nakeng gula caranya pripun Mbah Yai kaya gampang
kon netepi dawuhe Quran. Nisaukum harasol lagum, istri-istrimu, wanita-wanitamu adalah sawah bagimu. Kepengin panene apik, wong wadon kuwe sawah, wong lanang kuwe sing garap sawah. Petani apik orane sawah kan gumantung petanine. Arep ana wereng ya kang petanine sing ngopeni, arep ora ana wereng ya gumantung rumah tani petanine, tergantung kecerdasan seorang petani. Wong kan sawah terima geledak. Lah wong sawah dipindah-pindah ngendi wong sawah? Sawah pati geledak. Sawah terima sawah. Apik orane sawah gumantung petanine, arep dipupuk ya nang petanine, arep dibleduk ya nang petanine, gumantung petani, semuanya tergantung karo sing rumat. Siapa itu? Seorang laki-laki, seorang suami bagi seorang istri. Maka cekelane loro. Napa bae? Siji, kepengin panene apik cara sawah, sing jenenge sawah aja nganti ora kenang banyu, kudu selalu basah. Dadi besok bojomu kudu selalu kulo mandan ngelag. Masa. Ya maksudnya pripun niku Mbah Yai? Maknane bojomu aja nganti ora dicekeli duit. Tuntutane wong lanang mbukuwe sepu tawa pengantin anyar maring bojo tetep pada maring bojo wadon, dek kowe kudu ayu, kudu cantik, kudu gelis ya. Kudu cantik. Iya bener ya? Iya. Kudu ayu, kudu cantik, kudu manis. Jawab ibu ini gampang banget. Kepripun pak, pripun pak, kula men ayu apa men mau kepripun dibaleni? Ayu cantik. Oke, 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 Mas. Kowe kepengen aku manis? Iya. Pengen aku cantik? Iya. Yang ini dimodan, Dek. Setuju. Loh, wong wadon kue ora sempurna, wong lanang awake wis sempurna. Orang ngendel, mari kita buktikan. Awake wong lanang kadung sempurna. Wong lanang tinggone apa bae ora patut. Tapi wong wadon tinggone apa bae tetep patut, pantes luwes kewes kue wong wadon karena wong wadon ora sempurna. Wong lanang kadung sempurna. Wong lanang dikapak-kapakna ora patut. Wong lanang nganggo kalung emas ora patut. Wong lanang nganggo lipstik ora patut. Wong lanang nganggo alis kae mau apa kae ya? Digawe kaya njlantir kaya kelabang ora patut. Nganggo bulu mata kaya buntut kucing ora patut. Nganggo skincare ora patut. Wong lanang wis sempurna, ora usah ditambah-tambahi malah dadi wagune. Wong wadon ora sempurna. Mulane disempurna nang wong lanang. Tangane ibu ora sempurna. Bapak maring ibu tangane ibu tumbasaken gelang. Gulune ibu ora sempurna, mulane bagi bapak kepada ibu gulune ibu ditumbasaken. Tricine ibu ora sempurna, mulane ditumbasaken cincin. Wow. Tuko kena skincare, tuko kena scarlet, tuko kena langgah scarlet, tuko kena sunlet, anama. Butuh lho kaya sawah ana pupuke dirawat winie kepriwe inulah itu. Ini kan contoh ya, ini contoh siji sawah aja nganti ora dicekeli duit cara bojo, aja nganti sawah ora kenang banyu. Nomor loro, sawah aja nganti panas lemah. Maksudnya pripun bah? Maksudnya bojo membesuk wong wadon 90% hidupnya mengandalkan rasa perasaan, wong lanang 90% hidupnya mengandalkan logika. Wong wadon 90% gampang kecocok hatine, besok nek kowe duwe bojo ketika bojomu hamil utawa nyusoni bayi aja nganti gampang-gampang nglarani atine bojo. Sebabe nopo bah? Sebabe imbase maring keturunanmu cara wite, imbase maring woh-wohane. Maksudnya pripun bah? Kaya kiye nek ketika bojomu digawe gampang panas atine, atine wong wadon ngati-ati dhuwur ati, atine wong wadon dhuwur ati, kuwi ana barang loro panci wadah santen. Mbok nggih? Ya. Loh dhuwur ati, dhuwur ati ana cara kompore, kompore murup,
kemudian diceklekna tambah gede kompore panas atine dhuwur kompor kue ketumpangan pancine pancine panas selat suwe nopo santene disusokna bocah-bocah tadi bocah bodoh. Kenapa hari susu sudah tidak steril, mulane imbase maring tanduran, tanduran imbase maring woh-woh hane ibu, imbase maring keturunane anak-anak kulon jenengan. Mulane apik orane anak tergantung ibu, apik orane ibu tergantung bapak. KPKP penting dengan perannya masing-masing. Alhamdulillah Siti Hawa ketemu deng. Ini kan contoh bahwa ternyata 10 Muharram amalan bulan Muharram adalah apa bu? Ngatah-ngatahkan kulon jenengan jaluk selamat karo Allah, jaluk ngapuro kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Fankuruni adhangarangkom waskuruli wala adhangamuran. Omaron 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 sindenan Nabi Omaron wal jamil wal jamil wal jamil sidna nabi wal jamil qamaron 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 sidna Omaron wajamil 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 sidna nabi wajamil sallu ala nabi Muhammad bin kelingan Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Ala qalbu mutayyam bi qahr nabi ya nabi Mama.
gut an syuyuni durusal haram wa gut an syuyuni durusal haram da'uni unaji Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Ini lagune kula beda maning rongrong nang sorbit gedang karo karo meratapi nasib ya Allah. Sayang kisahku dengannya. Hanya sekejap saja. Menikah dengan kekasih barunya. Jerenya tak los. Tapi walau harus menderita, namun ku tetap berdoa semoga dia yang ku cinta berbahagia. Dulu waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja. Ku diberi tanda mata saja dan merah katanya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sallu alaihi.